Mundur. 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 Kowe. Kowe mundur.
Ya, kowe makan bareng aku. Ya. Wis siap. Mangan tak tujono. Ya. Kudune kacilik berbakti budi karo wong tuwa. Ngene. Kowe kacilik ya kowe mangan wae. Ya mangan. Es pop iki kok ya. Ora masalah. Umumnya dipancal iku tiba, apa ambruk? Lah kowe gak apa-apa iku? Wis wetok. Derek bocor-bocor ambruk goblok. Goblok kowe. Goblok kowe iki. Jeng. Ya wak gini ngene kon mancan. Sing goblok iki kowe. Lah kok iso iku? Kena awas padha dren. Ya, Mau pancal kok wis sikil sitok. Sikil loro. sikil loro. Tetep mbok. Oke. Sikat. Kan. Puasa. Mati. Apa? Musuh ya sikil loro. Iki jauren. Ora apa-apa. Kadang sikil loro ya ora rubuh. Oh, terlalu kurang gede. Gede yo kocok wae. Oh, akhirnya kancang. Alah. Menang iki. Piye? Yo kecang. Ojo trimo sikil siji sikil loro. Sikil telu. Hei, Piye? umumnya menungso iku sikile loro, Mas. Telu. Loro. Telu. Loro. Kowe ra percaya? Ngeyel. Ra percaya? Aku. Aduh. Hitungi. Yo. Siji, loro, telu. Hei, Iki dudu sikil. Anahan. Anak apa? Enggak apa. Benar. Kecap. Jangan mania, gaspol. Ngawur iki. Kowe iki gopo? Kudu iki abot. Mesti 100 kilo iki. 100 kilo. Iya. Ya ta. Gogoto. Iki kira-kira bobotnya pirang kilo? 100 kilo. 100 kilo. Iya. Wis genah bobot 100 kilo. Awam iku gering. Oke, Mas. Tetep gak kuat. Kuat. Sing gede ae. Iki yo, Gen. Eh, Kowe kuat tenan, Mbok. Gak kowe. hei, abot. Agar karo mbok tetep kuat. Karo Mbok. Sing banter yo. Iya. Sing ngangkat kono Ini. sing ngono. Aku sing mau jedeg. Bapak wangi yang gua. Oh iya. Sing tenan kayak Piye maksudmu?
aku butuh gocek kowe. Wis itu bensin aku kok. Hei, Hae terus. kuat tenan kowe. Awas. Siram protol kowe. Keluar saya. Iki nek nganti ponan bojoku. Aku tekan omah digorong. Aku dhewe rugil papat tok. Iya, sapa sama? Rugil. Apa? Papat yo. Kowe iso ndakpo bojomu papat. Nah, Bukti kondi kowe. ojo ora kowe gil. Ya. Dek nane, nek tayu gawe aku. Apa-apa? Ketemuan. Nek udus gawe aku. Check in. Nek juara. Iya. Barang nek angkringan. Juara. Sing iki ki paling bahaya. Ning Margoyoso. Iya. Hei! Kok akeh men? Iku menungso kabeh ta ora? Asline limo. Asline limo. Limo, limo. Endi ae? Ambil ning dhuwur langit. Ning dhuwur langit. Ning dhuwur langit malaikat deg-deg. Sabur gedek pecah dasen. Masa kowe duwe pacar kono barang kok. Kowe kesabur bledek. Wes, wes.
ping 10. Sopo sing jaro? Korene. Panitia. Paham sih? Ping 10,5. Awas foto gendang ngene dikon ping 10 hari. Yo. Hei, ping 11,5. Aku salto ping 15 hari. 15. Hitung-hitung ora cocok. Blas kok. Ora ketok. Ora ketok. Lagi banter ya. Sing bisa besar kanuragan. Coba sawan. Hai.
Begini. Aduh Gin, aduh, tolong Gin, tolong Gin, aduh, tolong, aku kayak sobal, ya keluar, aduh keluar, aduh, Gino, tolongin aku Gino, tolongin, Orang bunyi. Bos Kino, piye bos? Kowe tak undang mrene. Iya. Takon musuh celeng. Apa musuh celeng? Oh, celeng. Ndi? Ndi? Weh. Aku bikin aduh. Iya. Takon musuh celeng saipet ora wani. Ora wani. Gak, celengnya gede. Oke. Aduh, Din, dasku botol kin aduh, Kin, dasku botol aduh, iki piye benakno ah, iki piye ya Allah, iki piye benakno, aduh, balik nah, aduh, alah iya, oke, ayo Kin, ayo Kin, cepet Kin, ayo, aduh, lo ini bedilnya tak cekel, lo, ini jeder, ayo, der, aduh, ya Allah, oh, kok keliru terus ya Kin, otomatis, meti cuma, yo maaf, ayo, ayo Kin, ya, aduh Gin, aku mati berbedil Gin, aduh, Goblok. Ya, wah, celengnya nesu, hei. Maksudnya piye? Aku matur. Tak cara kakek nang lu. Iku iki sumu. Kowe goblok. Sing mati kowe celenge. Lah kok kowe sing mati? Sing kentir yo kowe. Dari belakang, saya mau malah kirim dewe kok. Matamu pece matamu. Kene. Ekono semene kae harus tak bener celeng. Hei, oi, kakek. weh,